Dino iki nyong arek gawe rica-rica ayam satset. Nah iki carane ayam wis dikumbah resik, tambahi bumbu serbaguna. Bumbu iki aku gawe yo, gawene langsung akeh tak lebokke freezer. Dadine aku gampang. Yen arep masak, garing jikuk siji gawe 1 porsi masak. Nah terus tambahi lombok, lomboke diulek alus, tambahi uyah yo rek ben cepet lembut. Cemplungin yang ayame. Nah, salebare godhogen tambahi banyu. Banyune sekitar sak gelas wae. Ya rada akeh ra apa-apa. Ben ayame iso mateng tenanan, ora berdarah. Nah, terus tambahi gula aren utawa gula Jawa. Tambahi kaldu jamur. Nah, iki nganti aire menyusut, nganti entek ngari sithik, cek rasane wis sip, wis mantep, wis endul, sajekake. Tambahi brambang goreng ya rek, ben tambah gandem. Jajalono. Dino iki nyong arek gawe rica-rica ayam satset. Nah iki carane ayam wis dikumbah resik, tambahi bumbu serbaguna. Bumbu iki aku gawe yo, gawene langsung akeh tak lebokke freezer. Dadine aku gampang. Yen arep masak, garing jikuk siji gawe 1 porsi masak. Nah terus tambahi lombok, lomboke diulek alus, tambahi uyah yo rek ben cepet lembut. Cemplungin yang ayame. Nah, salebare godhogen tambahi banyu. Banyune sekitar sak gelas wae. Ya rada akeh ra apa-apa. Ben ayame iso mateng tenanan, ora berdarah. Nah, terus tambahi gula aren utawa gula Jawa. Tambahi kaldu jamur. Nah, iki nganti aire menyusut, nganti entek ngari sithik, cek rasane wis sip, wis mantep, wis endul, sajekake. Tambahi brambang goreng ya rek, ben tambah gandem. Jajalono.